Merang-merang kaku. Ora mirang-mirangke iki serius kok ya. Tenane, tak gawe wirang tenan kowe yoan. Ora apa-apa wis. Ya. Ora ketang sedelok kowe. Tenan iki, Pak. Aku iki jarian kaya ngene lho, Pak. Engko nang kene kok ora ana wong ketok mburi iki tutupan kok wis. Ya, tak copotke mic-ku sik. Waduh, tenanan iki. Sabar. Sabar, santai sa. Men Pak Kondang men preso. Ya, nek kowe iki asli pedalangan, ndi mau sing tukange wayang maminggat. Iki lho, wong rene nyopote angel kok malah tengok-tengok. Mengko nek aku sing masang piye, Pak? Engko tak talekke, aja kuwatir. Pak seno lek nalekke kesenengan kowe, Pak. Ora seneng apa, senengen apa. Ora ono apa-apane. Cepenane. Sini. Tenanan iki. Pak Kondang men preso. Pangapunten nggih, Pak Kondang, Pak Bambang Sulistyo. Kon pintas ning Marakas. Kon suluk karo Marakas ki ngendi Marakas? Iki alat musik isik-isik esek-esek kuwi lho, Pak. Oh, iki aku dinaiki iki gompal. Nggo nutupi. Ya, aku tak ngladeni kowe. Ya, koyo tak nai mic. Karo maca gayane maca Nawala iki rak. Oh ya. Akon sini. Berarti bintang tamune Pak Seno. Ora sah. Aku dalange, lah bintang tamune sapa pertanyaane? Wis gawe wis nyo. Kene munggah kene. Ya, luar biasa iki. Ternyata sindek anu dalang wedok saestu menika. Ngomong ya ming rada kucluk dadi ya wis. Kabeh liwat kene. Tak taleni dhewe wae. Ora kenceng. Ya ono mikir ning kono kuwi lho, Pak. Mengko ndak ora kenceng. Ya sike iki brose dicopot sike iki. Oh iya. Ganjele. Oh iya. Tolong ya, Mbak. Bros. Ya ngomong kowe bintang tamune tanggung jawab ra entuk sepi panggunge. Oh iya. Ora iso ta? Ya iso sebentar sabar dong. Ora iso kowe. Iso. Yo. Iki ndi cempolone? Ha iki. Oh ya. Iki sing dijepit sing iki. Aku njepet barang iki. Heeh. Ra iso ya sikile, Pak. Saiki ana sing indek ora ya? Ya ora. Ya. Suluk sik. Maju sike. Nah, ben ra sepi didodoki. Ya. Bungah tanpa utama ya, Nduk. Dene awak dhewe iki kok ra iso ya. Kurang iki taline. Bener iki, Pak. Dene awak dhewe wong loro ketiban sampur, Nduk. Kok ketiban watu? Ketiban sampur nek dalang-dalang kae ngono kuwi ketiban sampur. Ya. Didapuk ning kene karo panjenengane dapure. Awak dhewe kon mayang ngono, Nduk. Nek karo wong tuwa iku ora dapure Sena ngono. Ya apa sing bener apa panjenengane? Ki Sena ngono wae kok dapure Sena ora. Lah nek ngomong dapur-dapur Pak. Piyaga iki aja tok tiru. Lah dapure dudu panjenengan no. Piyaga iki nek domong do pisu-pisuan iki aja tok tiru basa Jawa sing elek kuwi. Dudu berarti. Wah, kuwi Sing bener apa? nek aku ngelokke pengendang ngono kuwi ora apa-apa. Dapure ngono kuwi ora apa-apa mergo ngeyel aja tok tiru njur aku tok nekke dapure. Ya maaf Pak. Ya iki dan dudu dapure Seno. Malah baleni meneh. Sing bener panjenengane iki Seno Nugroho ngono, Nduk. Nggih. Iya mak aja lali ngaturake agung ing panuwun. Karo sapa, Nduk? Dadi iki awak dhewe ya iso ning kene mergo Pak Kabul. Bu Supra. Karo Pak kabeh pokok men. Ki disuluki ra, Pak? Oh ya suluk. Ya. Apa iki? Suluk apa? Ya dadi iki kabeh awak dhewe tugasnya arep mangkat ya, Nduk. Mangkat ning endi, Mak? Mangkat ning TVRI aja ning GBK. Nonton wayang bareng karo kanca-kanca kabeh
kabeh dicepake, kanca PWKS dicepake. PSMS dicepake, CFC dicepake. Para pemburu sinden dicepake. Kanca KSBB dicepake. KSBB apa, Mak? Kelingan sing biyen-biyen. Aja lali. Pasukan jomblo lali carane turu ya dicepake. Oh ya, sendika, Mak. Yo angkat sang prawara kuswa makuregra gumiwang gegeteri swaraning teteku merah warpangri ing turangga bende peri munyo sauran mangungkang pracehna umangkateng prang gembira tiaseng prajurit kene kowe kelingan nduk iya ora ketang sithik-sithik rada kelingan mau. Iki Seno, kowe kudu nembang. Ayo Sen, dicekel mike. Au! Dicekel mike. Iki dalange aku kok, Pak. Nek dalang ki gleleng kaya ngene, yo Mas yo. Kowe iki mung tak kon nuli sedela, iki mau disuwun Pak Kondang kon mbuktekke nek kowe iso mayang. Enggak aku arep ning kene iki ngedep duit samene akeh, aku ki yo gelem iki lho. Iki amplope akeh tenan iki. Ayo wis lakonono sewengi ra apa-apa. Ampun. Ketok-etoke iki panjenengan ngaturi apa lagu ngono lho Pak, pisan-pisan yo dadi sinden aja aku gentenan. Aku dalange panjenengan sindene ngono. Diwaca sik. Yo salah siji. Diwaca sik. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nyuwun lagu yen ning tawang ana lintang sinden Mbak Oriza. Mas Gianto supaya jaga apa iki Jaya Grup Kemayoran Bakulan Pakan Burung Kangen PWKS Jabodetabek ya. Matur suwun. Matur suwun iki nyuwun yen ning tawang ana lintang. Ya. Sing nyanyi Pak Seno kalian Mbak Oriza. Was aneh-aneh kowe. Lho iki kan sindene aku dalange. Wis ndak malah wis. Ora iki tenanan iki Pak Seno. Oh, surat tenanan wis kene minggat saka kene kono. Ya wis. Kene wedi enggak ya. Nembang yo wekah kok. San pisan yang mandhep audien ra aku terus. Nggih matur nuwun nggih. Tepuk tangan kagem Mbak Orisa. Elisa. Ya. Wis lah rak mutahke wedang barang. Ya mutah iki piye iki terusane? Sorry ya, Pak. Ya wis, jadi iki bejomu, Pak. Bejomu kowe klebos ning kene. Selain ngongkon aku mayang. Ya, wis ngono. Wah, wis. Wis kena ki angrep. Bawani yen ning tawang ana lintang. Yo. Aku tak toto-toto. Yo, kuwi teles e Pak Wanda, tulung Pak Wanda. Apa? Iki teles. Ora apa-apa wong aku entuk lendangmu ya tak nggo ngebali iki. Oh iya bener ya. Berarti Pak ya, Pak. Ya. Kuwi lendange Mbak Ika lho, Pak. Dudur Ora urusan lendange sapa. Iya. Salahe kok mlutake wedangku.